seni barang Citra Asih Oseh Sumogo dados. Ya terima kasih Mas Gowo The Rocket dan juga Adi Audio yang sudah mendukung di acara siang hari ini. Monggo Purworejo Jawa Barat khususnya ST 29 RW 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Mugi aja ing selamat seni barang Citra Asih. Rombongan saking seni barang Citra Asih, pimpinanipun Bapak Mutarno saking Bondo, pewaris saking Bajadro Suwadi. Ing sajeng punika kula sakota rombongan ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan malih kaliyan seni barang Citra Asih. Sugeng pinarak ingkang sekeca sinabian seperti patukuan saking Bapak Zainul Rahman adalah Ibu Siti Kalimah. Bapak Zainul Rahman adalah Ibu Siti Kalimah yang sajeng punika ngantos hajat tetakaken ingkang putra dipunika kanthi Ken Jaka Sapa. Mugi kadosaken putra ingkang gunani kangge yang sepaipun kekasih. Ing sajeng punika kula rombongan saking seni barang badhe ngedalaken tari-tari kesenian Jawa ingkang angka sepeda inggih punika tari barong utawi barongan. Ingkang badhe dipunatur dening Bapak Susanto, Bapak Utama lan sak rencangipun. Ewon dene petul kalian tembung. Petul badhe dipunatur dening Bapak Supriyono, tembung badhe dipunatur dening Sedherek Bowo. Dalam tari jaranan utawi tari reog ingkang badhe dipunatur seniwati saking Citra Asih inggih punika Sedherek Jenny, Saudari Diva, Saudari Jana, ugi sak rencangipun
macan kumbang ingkang badhe dipun sambung kalian tari Sinolodro ingkang badhe dipun asta dening Sedherek Jalil, Sedherek Fiat, Sedherek Wayu lan sarencanipun. Salajengipun badhe andhalaken tari ondel-ondel. Dia menika Mbak Cipli, Baronggo ugi wonten pojok. Ingkang badhe dipun asta dening Bapak Supriyono, Sedherek Pandu ugi Sedherek Fiat. Salajengipun dia menika badhe andhalaken tari Buta Gedruk. Tari Buta Gedruk samangke badhe dipun asta sedaya saking seniman saking Sri Barong Sidoasih sasambung dening tari Buta. Wonten panjang saha lebar para kita bersani sarengan kados napa bebereng cariyos saking Sri Barong Sidoasih. Nuwun. Kalau mau sampun diparingi muka opening salam pambuka saking Pakuban Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bundu pewaris saking Baruan Jajo Suwargi. Ki hati-hati semangat nggih. Kurang banter semangat nggih. Barongan nggih. Setuju?